Tumenggung Tepasana. Inggih, sampun sowan. Tepasana. Ya. Mriko tumenggung Galigaja sampun rawuh wonten ing pisawanan menika. Nalika semana ingsun kuwi wis misuda tumenggung Galigajaya. Inggih. Pamawasmu kepiye? Miturut pamanggih kula bilih panjenengan nalika semanten sampun paring kekucah dumateng penewu Galigajaya ngantos dumugi sakmenika sampun pikantuk kekanjengan dados tumenggung. Kula sarujuk sanget jalaran tumenggung Galigajaya menika piyayinipun nggadahi olah kanuragan ingkang boten sami kalian prajurit sanesipun. Kapara nalika semanten tumenggung Galigajaya saged mbintas karya Ratu Redi Merapi ngantos sedaya para kraman ingkang damel derdah damel boten tentreming para kawula wonten ing Mataram menika saged ayem tentrem. Sampun ngalembono. Menika bukti lan kasunyatanipun sampun wonten. Kapara ing mangke mbok bilih dipun keparengaken kula badhe utawi kepengin dados andhaipun panjenengan. Saestu menapa mriku? Inggih. Inggih. Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Radi cingak lagi kaget sing manah kula dupi panjenengan dalem nimbalipun Galigajaya. Sampun kinenten menawi kula lumancang ing karsa wit andhap ing panggenan kula. Tuwuh rasa pitakun kula. Menawi to kula badhe kaparingan kapidana badhe anganglulaken jangga kula. Aja kaduk ati bela panampa Galigajaya. Nggih. Anane jeneng sira ingsun timbal iki ora bakal ingsun pidana babar pisan. Kepara malah ingsun kuwi nelakaking panarima marang kowe. Lan sause jeneng sira ingsun wisuda minangka tumenggung, ingsun kepengin ngauningani kabarmu anggonmu ngerehake katemenggungan nganti tumeka ing kapanewon. Kepiye Galigajaya? Nggih. Menawi saking pamawas kula sampunipun kula kawisuda dados tumenggung sedaya para kawula ing pagem mliginipun sami saya tambah ayem tentrem panguripanipun. Para petani-petani ingkang sami tetanduran tanduranipun tuwuh kanthi sae, malah menika sampun wayahipun panen Kanjeng Sultan. Syukur. Tegese para kawula sing dadi andanan padha ayem tentrem. Nggih. Kakang Singoranu. Dawuh dalem Kanjeng Sultan. Yen ngono jumbuh kelawan apa kang kok aturake ngarep, ancas ingsun kepengin ngerehake company kuwi sedhela maneh mesti bakal kasembadan jalaran salah sawijine wewengkon kang kalebu wewengkon ing Mataram kuwi ayem tentrem meratandani kalamun wewengkon-wewengkon liyane kuwi uga ayem tentrem. Nggih. Nggih. Mawit saka keridane tumenggung sing kaya jenenge Galigajaya kuwi sun pitaya. Nggih, nggih. Kasultanan Mataram menika wonten jangkep kalih wontenipun Galigajaya minangka beteng ing praja kasultanan. Ya aku pitaya. Kula ingkang sowan sing Alon-alon wae. Tumenggung Tepasana. Pasana. Wonten tinimbalan dawuh Kanjeng Ana Sultan. kawula ingkang seba ing ngarsaning sun tanpa tinimbalan coba purbanen. Sapa iki lan duwe sedya apa Tepasana? Kisana Inggih, dawuh sampeyan dalem wis wani lanyu-lanyu marak sowan ana ing ngarsane
Kanjeng Sultan Agung tanpa tinimbalan. Sapa sira lan saka ngendi papan dunung? Nggih, saderengipun nyuwun pangapunten dumateng sedaya lampah kula menika pun tepangaken kula Lurah Waru. Lurah Waru. Nggih, kabawah wonten Kapanewon Pakem. Tasih tlatah wonten Mataram mriki, Kanjeng Mengku. Menika andhahan kula. Oh, andanipun panjenengan. Inggih menika wewengkonipun rak tasih wonten ing Pakem. Oh, ngakat. Nggih, juragan kula niki. Aja. Nggih, kula namung badhe ngaturi wuninga bilih laladan waru kala wingi enjang geger gembreng kewer-kewer ngantosan. Gembreng kewer-kewer. Piye? Geger, Maturi baleni. geger gembreng kewer-kewer. Saking gegeripun Ndoronggung. Lambemu diatur. Loh, sampun. Mangke rumiyin panjenengan kala wau ngendikan nawi Geger, Geger. tlatah waru geger. Ampun dipun percaya. Lah buktinipun ngaten. Wis. Kedah kula aturaken Ndoro Penewu. Lah kedahipun sampeyan menika nalika wonten geger ontran-ontran menika kedahipun paling palaporan dhateng Tumenggung Galigajaya. Menika kleru. Nyatenipun Pakem nika ayem tentrem kok. lagi Tepo sekawit. Sih pangapunten. Tepo sono Wonten tinimbalan dawuh. didhawuhi kok malah padha glenikan dhewe iki kepiye? Sapa iki lan duwe wigati apa sowane ngarsaning ingsun? Lepat nyuwun sih pangapunten Kanjeng Sultan. Menika Lurah Waru tasih kalebet wewengkon wonten ing Paneon Katem Pakem. kan Pakem. Nggih. Nah, kalau paring palapuran bilih kawontenan wonten ing Waru utawi Pakem menika geger kamangka Pakem menika tasih wonten kabawah wewengkon Tumenggung Teposana. Ingkang paring pangandikan bilih wonten ing Pakem menika ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Mestinipun tak benten kalian ingkang dipun laporaken Lurah Waru menika lepat nyuwun sih pangapunten. Kowe bener Lurah Waru. Nggih, dawuh dalem Kanjeng Sultan. Aturmu ki mau lelamisan apa kasunyatan? Kasunyatan wonten Rajapati. Warga kula 3 cacahipun kaperjayan wonten tlatah Waru. Galigajaya. Nggih. Mboten dawuh. Sekawit aku pitaya kelawan kowe lan aku ora mangerteni kanyatan ingkang dumadi ing wewengkon Pakem. Nanging iki dumadakan ana sawane ngandhanmu kang ngandhakake kalamun ing Desa Waru ana dumadi ontran-ontran. Ingsun ora pitaya jalaran ingsun ora sumurup pribadi. Mula saka kuwi sireping perkara iki yen to pancen ana ontran-ontran tak bubuhake marang kowe. Ewa dene syukur seketi jumurung kalamun to kuwi mau ora kanyatan. Mbok menawa ature si Lurah Waru iki mung ngaya-wara ngawur ngawugawar malah kena terpidana dhewe. Malah wonten perkawis sanesipun wonten wanita owah pikiranipun jelih-jelih bengok-bengok sura ngaten dikroyok tiyang jaler selangkung niku mimpang. Anehipun menika tiyang wadon menika ngame-ngame jelih-jelih ingkang disebat menika Ndara Galigajaya ngoten. Pripun to? Pak asring ngoten to. Lah kasunyatanipun ngaten dos pundi? Kula kedah munjuk atur. Sampeyan kuwi nek cakra aja lancang. Lurah Waru, Nggih. Waru, Baru. Jenengan kowe ditimbali. kandha sing disebut kuwi mau Galigajaya. Nggih, leres. Wong edan kowe nyebut-nyebut Galigajaya. Nggih, wanita edan wau nyebat ngaten. Galigajaya, Galigajaya, Galigajaya ngoten. Tumenggung Galigajaya. Nggih. Ora perlu tak ambali apa kang dadi dawuh pangendikan ingsun, enggal tindakno sirepen yen ana perkara ingkang dumadi ana ing katepunggan Pakem. Nggih. Nggih setuaken dawuh. Lho. Kula
pripun iki? Lho. Patih sing ora nu Kanjeng Sultan paring dawuh coba kaya ngapa dumadining lakon iki padha di kepareng ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. pasewakan barake. Pangga. Sulo dengkek. Piro panggah ya aku dhewe kok masak celuk iki piye. Kok dengkek ngono ae. Aku nek nyawang kowe iki jane ora dengkek ning kok jeneng ku nganggo dengkek apa tau dengkeken apa piye? Iya. Oh kuwi boyokmu kuwi. Aku nek ngrasake ning kowe iki ning kene iki aja wegah-wegahan. Nyambut gawe awake dhewe iki dadi abdine Penewu Galigajaya. Nyambut gawe aja wegah-wegahan sing tenanan. Sing wegah-wegahan iki sapa to, Kang? Wong aku ki ya ngrumangsani nek diblonjo nggon sasi. Mongko ya dikekucah bondo donya ning kene. Lah iya. Ya Dekno. Nih. Dara. Jeng Penewu, monggo Dara. Dara. Niki. Kita Kang, aku kene. Kok saja bingung ngaten menggalih napa, Dara? Aja mbok takoni sik to, Kang. Ning nek miturut panemumu, Kang. Kekarepane Ndara Penewu Galigajaya ki piye, Kang? Wah. Oh, genah cetha no. Arep kagungan garwa anyar kok. Hei! Cangkemmu nek ngomong. Jalur. Nggih. Kula. Satu bojo anyar sapa? Lho. Lah kula lak mangutus to. Kula mangutus marani Kencanawati. Saiki Kencanawati iki. Lah ampun ngalu. Aku ora niku lak budidaya supados saged wangsul enggal panjenengan pundhut garwa ngaten lho. Nanjak kele tetak ya, Kang. Wanyu nang pecah sirah. Nyambut gawe dora pecus. Kowe takon ngopo? Nggih. Kan marani beto mriki. Lah, kula niku nganti perang. Ya Di, kira dengkek. Oh, Niku kula sing jenenge Pak Wirya kali anake pun kula pateni kok. saged dipejahi lho, Ndara. Oh, Yen kudune nggih. Pawarta kuwi ora nganti teko ing Mataram. Lho. Napa nggih? Dadi Pak Warto niku Napa nggih piye? kepireng. Napa nggih piye? Ha niku, Ndara. Kowe kuwi ora pecus. Kowe, Kang. Goblok kowe. Goblok kowe, Kang. Kowe bareng. Saiki aku didukani ana ngarsani Kanjeng Sultan Agung. Babagan katentreman ing Penewon.
nganti lurah waru yen dadak sowan ngandhake yen penewon ing pakem ora tentrem nek wong edan goleki Kaligajaya enten wong edan. Lho, wong edan kok goleki Ndara Kaligajaya iki Icul-iculan kok kono ya Kang. Koetan. napa kancane? kowe iki jane cap apa? Prajurit cap apa kok ati ngerti aku iki piye jancane? Kowe iki nyambut gawemu apa? Rani lho. Tanga. Gede kombong. Pun saniki kula cekele saniki wong edan. Kula cekele saniki nggih. Mangkat. Nggih, ayo goleki. Goleki wong edan sing kancane Kaligajaya goleki, ayo. Malah micek Kaligajaya Tangi Kaligajaya tangi Kaligajaya Kang Mas Kaligajaya Sopo? Kowe sapa? Pangling karo garwane sing ayu Pangling. Kowe Ya, rondo kule. ya, Rondo. ya. Jabang bayi. Dadi kaya ngono. Piye? Rene, aku kepengin ngerteni atimu digawe saka apa Kaligajaya? Wong kang tegel marang anak lan bojo. Kowe arep ngopo rene? Aku kepengin kowe ngrasake apa kang tak rasake. Ayo. Aja nglibat. Rondo. Rondo kuning. Oh, kok apa? Adepi aku. Sik. Kowe sik. Rene, ayo nyedak, ha, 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 ha. Ayo, ojo ayo, Kaligajaya, tak oyak tekan ngendi kowe? Lanang opo we wanine delik? Cemen kowe.
Kuning. Apa? Kowe wis gawe gempunge atiku. Aku mbok piloro ora apa-apa Galigojo. Aku mbok piloro ora apa-apa. Nanging anakku ora bakal bisa urip meneh Galigojo. Atimu jane sapa to? Heh. Sak galak-galake sardu, sak galak-galake kewan ora kelakon arep mangan anake. Gini kowe tegel Galigojo. Atimu saka apa? Ndi sing jarene sugih? Ndi panguasamu? Ojo nyedak aku. Aja nyedak aku. Kowe dudu Rondo Kuning. Dudu. Ya. Arep buri. Tamakno pusakamu ora bakal mempan. Ojo. Kene kaya ngono. Sultan Agung. Yusana. Gayuh kaluran mono yekti upaya tataraning urip. Dhuwur laire uga batine. Lire murakabi kanggo tumrap awake dhewe. Lan uga bebrayan aku. Ing kono sira bakal antuk berkahing Gusti. Nanging Sultan Agung. Gene yo sampean dalem. Kang minangka songsong agung ora bisa paring pepayung marang kawulane. Tontonen Sri Kuning. Apa kurang diwelas? Yusana. Sampeyan kuwi sapa? Kumawani paring pangandikan karo Kanjeng Sultan Agung kaya mangkon. Kowe kuwi wong desa lho. Apa yen Ora duwe wong tata krama? desa kuwi ora entuk paring wewarah? Apa wong desa kuwi isane mung kudu meneng? Nanging kowe kuwi kudu duwe tata krama. Ing ngarsanipun Kanjeng Sultan Agung. Sultan Agung wae wis kelangan atine. Ora mangerteni sapa aku. Kanjeng Sultan Agung. Wis teposana. Wis ben. Ya, Rondo Kuning. Ora dadi boyo pangopo. Yen lagi cuwa atimu. Sanadyan to ingsun iki jumeneng nata kandhane Gung Binathara diundhamana dening kawula ora dadi pangopo. Nanging aku sumurup sayektine sapa kowe Rondo Kuning? Yo. Aku melu prihatin
ananing kahanan ingkang dumadi ana ing katemengguan pakem. Sayektine ora nyono babar pisan kalamun anggonku nyekel bawat panguwasaning praja ing Mataram kuwi ana tumindak ingkang sisip. Nganti luput anggonku milih Punggawa. Kurang permono paningale Sultan Agung. Aku ndodo sakai keping kaluputan. Rondo kuning aku ngerti. Kanjeng Ratu sumangga. Sumangga klatur miyos Kanjeng Ratu. Jeng Sultan. Dawuh dalem Kanjeng Ratu. Cingak yo. Inggih Eman banget. Ing atase Jeng Sultan kok nganti ora titis anggone milih Sentana. Inggih Kanjeng Ratu. Aku sendodo sakabehing kaluputan. Jebul wong nyekel bawatusaring praja kuwi ora gampang. Akeh bab-bab sing bisa andadekake gumyuring katetepan. Nganti kleru anggonku ngeterpake kawicaksanan. Kamangka gegayuhane Sultan Agung kisih dhuwur, isih adoh jangkane ning parandene lagi tumekan papan kene wae tumindak kleru, tumindak sisip Kanjeng Ratu. Aku minta aksama. Iya. Yen kowe wis ndodo kaluputanmu, pancen iki kanggo pengiling-iling. Panjenengan Rangkanata kudu bisa tumindak adil jejegake kawicaksanan. Kawulamu aja nganti kena daksya kang kaya mangkene. Sentanamu Galigajaya nganti merjaya, anake bojone didaksya kaya mangkene. Mula aku nganti tedhak ana ing kene iki merga ya sangka prihatinku. Ing atase Nata Rangka kok kaya mangkono, ora adil marang kawulane. Sampun. Sampun Kanjeng Ratu. Ing sekawit kula sampun matur wonten ngersa dalem. Kula menika sampun ndodo saking kalepatan, mbok inggih sampun dipun undhamana kaya bocah cilik ngaten menika. Kula luput Kanjeng Ratu. Iya, yen mangkono kanggo pengeling-eling jeneng sira minangka Nata Rangka kudu bisa njejegake adil. Aja mbok baleni maneh ya. Badhe kula estokaken Kanjeng Ratu. Ora kesuwen iling-ilingen. Wis ingsun bakal bali. Ingsun bakal kontur ana ing segara. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Sepundi to Kanjeng Ibu? Pramelu Riwati. Kanjeng Ibu. Lelakon iki tak kukup raup dhewe ngger. Aja nganti anakku ngerti kaya aku. Kanjeng Sultan, Iya, piye Rondo Kuning? kula titip anak-anak kula, Sariwati lan Bandini. Karepmu kepiye, Mara Gage? Tak lilani munjuk atur ing ngarsaku sing trewaca Rondo Kuning. Inggih punten dalem sewu. Sampun ngantos wonten Sri Kuning
Sri Kuning sanesipun. Sampun ngantos wanita pun anggap remeh. Awet Yayi Kakung menika lairipun ugi saking raiming ibu. Mugi panjenengan minangka songsong agung saged paring kawicaksanan, kawelasan lan tumindak adil dumateng pawongan ingkang. Iya. Aku wis sumuru babagan kuwi. Iki sapa bocah wadon sakloro niki Rondo Kuning? Menika anak kula Sariwati lan Bandini. Sariwati lan lah banjur bocah loro bagus-bagus kae sapa? Nggih, kepareng matur Jeng Sultan. Kula Riyatman. Sapa? Riyatman. Riyatman. Nggih, kula kanca cedhake Sariwati. Banjur Kang Sawiji. Nggih, kula Adiguna. Kok kowe ngetutake lakune bocah wadon sakloro niki mau? Lah kula sumelang nek mengke nglalu kaya Mbak Yune ngaten. Mbak Yune nglalu. Nggih. Mbak Yune bocah wadon loro iki. Nggih, Kencanawati. Iya. Becik banget tumindakmu. Nggih, Sapa mau Riyatman? Nggih, kula Riyatman. Yen ngono Riyatman lan sapa Cak Bagus? Adik kula, Adiguna. Adiguna. Nggih, Nyi Menggung. Titip anak-anakku ya. Walah kula dereng nyambut damel kok titip. Ora apa-apa, engko nderek Kanjeng Sultan. Oh, ngaten nggih Nyi Menggung nggih. Rasah kesuwen aku selak sayang. Oh, nggih. Muga ora ana Sri Kuning liyane. Cukup aku wae sing ngrasake. Nggih Nyi Menggung. Bondan. Metok biyong le. Bondan. Kanjeng Ibu. Ya, Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Wis Sariwati lan kowe Bandini. Ingsun wis ndungkap apa kang dadi wasiate ibumu Rondo Kuning supaya kowe sakloron dedaupan kelawan Sirian. Apa dene Adiguna? Adiguna lan kowe Riyat. Nggih, dawuh dalem Jeng Sultan. Dina iki uga sira sakloron tak wenangake dhaup kan putri kloron iki. Malah kowe bakal tak sengkakake ngaluhur, tak dadekake sawijining punggawa ana ing katon Mataram. Muga sineksen jagat saisine. Nggih, ngaturaken genging panuwun Jeng Sultan.